iki duwe bapak mira. Iki lah bapakku ta. Kula niki mboten bapak Mira. Nek ora bapak mira, dun sampean kuwi apa mira? Kula niki kakak Mira. Ya, Dulure kula tuwa niki, Kakak. Iki dulurmu. nggih. Ya bagi. Tapi kon Ibaratnya jambe sini jambe. Sing separo jambe ake. Sinten sing jababe? Lah sing kula Jambe kok. ora apa-apa. Sing nek calon pipo ora apa-apa. Wis ketemu. Iwan Hakim Joko Waning Pati satu kok. Tangan urusane ra opo. kenapa sampe ngebeng-beng? Mangan nyekli mangan. Saking senengku aku iso ketemu karo calon impeku Kakang Sadoko.